coy, semangat coy, Pak Buko saking Gilar Tribudaya yo yo. Ayo pinggul digoyang, terjonggo seduluran. Ayo konco, podo joko kerukunan. Eko ane polo, yuk semangat konco. Ayo kete tunggu, mukio kete bedoyo. Soy, kolane bolo yo.
saiki ndak wis nemen piye cah. Nemen Mas bareng Mas Mujair yang punya ikan hiu. Tes. Halo. Halo. Mungkin ini kontrolnya mati ya Mas Bias. Tresnoku nomor siji. Halo. Pena elemu blenjani janji. Gagele. Kowe tekong larani. Karek 2000 ra mbokno sisan. Usahaku wis ra kurang. Guri. Pas aku dolan jebol ketemu kowe ning dalan. Kowe konangan gendaan. Sakno. Ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe Mati sing Mas. penting kowe bahagia endinge nanging apa walasanmu ning aku kowe luwe milih dek kowe ninggal aku ninggal batu kurang apa nek ku mertahanke kowe malah ngepoti liyane. Bias audio sound system. Ya Allah mbok gawe kok ngene Gusti. Kontrolnya sak sisan mati kok Mas. Ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahake aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge nanging apa walasanmu ning aku kowe luwe milih dek kowe ninggal aku ninggal batu kurang apa nek ku pertahanke kowe malah buat pilihanne. Hiyo. Oh iya. Iki piye? Lah kok ngene? Seru ya Mbak ya. Gitar Seni budaya. Kowe
tembang kalian anakku wedok yo no yo ada nemen